anggonku imbal wacana kelawan dulurku Anom Begawan Bratasekar ana wujuding satriya sakloron. Satriya asal saka ndi sapa kang dadi aranmu satriya? Mangko dhisik sadurunge aku nodona sapa jenengku, aku takon iki pertapan ngendi lan sapa kang dadi aranmu Begawan? Yen pancen awakmu goro ngerteni, iki pertapan Pandhanarum. Aku kang kasebut Resi Begawan Krida Dwanangjaya. Lah dene iki dulurku Anom Begawan Bratasekar. Oh, Krida Dwanangjaya kelawan Bratasekar pancen wis kapara nyata. Lah sliramu iki bocah saka ndi? Yen awakmu guru ngerteni, aku iki menonang-nanging tanpa kadang tanpa ruang, kaya bocah kaliyan kabur kanginan. Bebek ayam sing numuni aku kidak kenjangan kang musoni aku. Jenengku Bambang Citrakusuma. Oh, Bambang Citrakusuma. Lah banjur sing mburi, aja aku Santiaka aku. Oh, Citrakusuma kelawan Santiaka tekan kene. Butuh ngopo? Ngene ya Begawan Krida Dwanangjaya. Aku tekan kene mupaya wujuding wahyu mujigat puspita ayu wijaya daru. Lah apa mbok kira nek wahyu iku ana kene? Aku ngerti nur canggane cemloroting wahyu mudhun ana pertapan kene. Dadi awak wis ngerteni yen wahyu cemlorot mudhun ana kene. Pancen kaya mengkono. Lah karepmu tak jaluk wahyu iku. Kena dijaluk waton bisa nyempal bauku. Begawan Krida Dwanangjaya. Ora ngono apa kang dadi karepku? Aja takon dosa. Tan wurungu pertapan iki tak obrak-abrik aja ana kene. Ayo metu menyang njaba, tanding jurit kelawan aku awakmu. Ana njaba tanding jurit kelawan aku, ayo tak ladeni. Ngajak apa? Perang pitung dina pitung bengi tak lakoni. Ya, tak jaluk wahyu gak mbok paringno mati mergo aku nek bisa langkahno bakiku.
Panjenengan kasoran mengsah Begawan Krida Dwanang Jaya. Iya Adi, lungit Begawan Krida Dwanang Jaya. Aku diajar kaya ngajar raja kaya. Nek kaya ngoten Kakang, kula ingkang bakal maju. Panjenengan mundur lepatake Begawan Krida Dwanang Jaya yen kaya mengkono sing ati-ati Adi. Musuhipun Kakang lak ora iso ngladeni nek para gendolan terus ngene iki. Mboten napa-napa Kakang Begawan. Kula mboten purun pisah kali jenengan nek kaya ngono iya. Ning bocah loro iki mang rupane wis mlayu. Nggih Kakang ninggalaken pertapan Kakang. Lho iki ana meneh iki. Iki sapa sing mlayu-mlayu rene iki? Aja nyimpang dalan, tak enteni ana kene. Adi Begawan Broto Sekar uculno tangan. Ya. Ora ana
kono ora ana kene liyane gandeng tangan rerangkulan ora ana maneh pancen wong tresna gak maido kaya ning toko iku ora ana wong dodol tresna ya kaya ngene iki kedadeane adi wong iki kok ngerti karepmu kelawan mun Kakang Pudireken tah Kakang Begawan Krida Duanang Jaya niku wong iri kok ningali kula kalih jenengan iki lho pikirane niku kok belara boten karuan ya mbok kira aku gak ngerti ta iki pertapan ngendi? Intokopuro. Oh, pertapan Intokopuro lah banjur awakmu iki sapa? Aku Begawan Krida Duanang Jaya. Sing mburi adikku Begawan Bronto Sekar. Gak layak kok kaya ngono ae gendolan iku mengko lak suwek ambeng iku. Amben iku lho bakal suwek nek kaya mengkono iku. Asmamu sapa? Sajakane kaya wis ngerti kelawan aku apa dene adikku Begawan Bronto Sekar. Yen awakmu guru ngerti kelawan aku iki kena den arane Bambang Murti Lelono aku. Bambang Murti Lelono. Bocah saka ndi? Gak duwe omah aku wong Babungan. Oh, wong Babungan. Iya. Lah tekaku kene golek dulurku loro. Lah sing siji iku tanpa pamit sing kita dikawan nututi golek kok malah gak balik karo iku ana kene mbok menawa. Kaya apa Adi Begawan Bronto Sekar. Pun direken ta wong kaya ngoten kok direken niku lho. Pun kersane pun nek saged nggih dibalekaken mawon mboten saged nggih kersane teng mriku Murti Lelono aja nukaran awakmu tekan kene ndoleki dulurmu iya pancen wis kapara nyata nek awakmu bisa nuduhno papan dununge dulurku Janaka kelawan Wara Sembadra takoni dulur tapi nek gak bisa yo takon dosa awakmu. Gak peduli awakmu pendhita kembar Itenono tak ajar ana kene. Bambang Murti Lelono, aja numaran awakmu dadak duwe karep kaya mengkono bakal ngerusak pertapanku. Doleki dulurmu ora ketemu dadak ngamuk ana kene. Bali apa ora? Nek gelem bali slamet ora bali aja takon dosa tarangket tak kundara ana pertapan kene Begawan Krida Duanang Jaya balekno kelawan wong kaya aku kekal ndak aku sida dadi bebandan mati perbaku ya sing ati-ati kon
ajar iki mang ora sepira. Umpama nganti beset kulite, bodol wulune sing rugi ya kaya aku. Merga ora ana 1 2 3 satriya sing kanggonan pusaka arga dedali dulurku dhewe. Ya, pancen kaya mengkono arga dedali aja kate kendhok ngono ta. Lumrah ae. Ya, aku ngerti nek awakmu diperintah kelawan Begawan Krida Dwanang Jaya. Ya, aku tak balik asal usulku. Sanalika Bambang Murti Lelono ngertos dhateng kahanane pusaka. Mulya dadi wingi-wingi dadi temah nirmala Ratu Ndarawati.
ratu saka negara jagat ginelar Prabu Kumarayaksa kang bakal ngrusak kahanan iki. Ya, nek pancen kaya mengkono ora ana musuhe siji loro telu kajaba sing ana pertapan Kendali Sada. Nek gak kapiwara ora ana musuhe iki. Oh iya. Ratu Ndarawati Sri Nalendra Bathara Kresna sendhakep hasta suku tunggal ngrapak Aji Paweling supados katrangi Pandhita Kendali Sada Reksi Begawan Kapiwara nggih Anoman. Aji Paweling ngotot dhateng ing pertapan Kendali Sada. Pertapan kaya dibanggul. Kagete Anoman ya Begawan Kapiwara tinimbalan kelawan ingkang Gusti. Saknalika mencol saking pertapan Kendali Sada, prapta ngarsaning Sri Nalendra Bathara Kresna. Anoman Kapiwara sing tekan pertapan Kendali Sada iki mau ngelmune sapa? Nggih, ngelmu panjenengan Aji Paweling pertanda bilih kula tinimbalan kelawan Gusti kula Ratu Ndarawati. Banjur kula tanpa pamit kelawan sedaya para cantrik indung-indung para cekel kula langsung mencolot dawah ngarsa panjenengan dalem. Saderengipun kula pitaken kabetahan napa ingkang panjenengan kersakaken. Kula ngaturaken sembah pangabekti muji kunjuk handhaping pemudu. Ndak tampa Anoman. Ora liwat puja panestuku tanpa nama. Gurawahan pamundi kula. Ngerti awakmu? Mertosake pundi sampe kang abdi dereng nampi dawuh. Aku sadurunge takon lawan awakmu nggih pitaken menapa. Sebab awakmu rikala semono nate janji kelawan pun Kakang. Nek aku lara kula ingkang saged madosaken Jambi. Nek aku duwe mungsuh kula ingkang saged basmi. Nek aku mati, kula saged nuwun kelawan Gusti kang nyipta jagat amrih Gusti kula Ratu Ndarawati mulya jati jati temah nirmala. Saiki aku duwe musuh. Ratu saka jagat ginelar. Arane Prabu Kumarayaksa. Ora ana siji loro telu sing bakal nandingi mung kajaba sliramu. Ayo tanggung apa ora? Saged dereng winanten mundi dereng lampahan. Nggih kula ingkang badhe merjaya dhateng Prabu Kumarayaksa. Nek pancen kaya ngono enggal budal Anoman kantun mukti bawa Kumarayaksa padhon dasmu.
tani numeles monggeng rata kalong getho Mas Palilo gagah sewu pangiretira kalong getho gagah sewu pangiretira Bedes putih wulu Banyumas. Apa jenengmu Riwanda? Nek awakmu guru ngerteni kelawan aku. Aku Pandhita Kendali Sada Anoman yo Begawan Kapiwara. Wah, ketemu maneh Anoman. Yo Kapiwara. Jenengmu sapa? Aku Prabu Kumara Yaksa. Arepe aku bakal gayuh wahyu. Wahyu wis ana sing duwe. Mula baliyo wah ora Anoman oleh tajaluk ora ya tajaluk. Rumasane ora diwulungno wah. Tak gawe sungsang guna bali sida mati perbaku kon.
bisa mati Kumara Yaksa. Nggih. Wulyanipun yitmane Dasa Muka kundur wonten ing kubur Gunung Gendera. Nek pancen kaya mengkono, crita pangundhutaning Bapak Lurah Sutris wis bisa kasembadani, yaiku mudhune wahyu mujizat puspita ayu inggih lajeng kersanipun Gusti kula ayu padha nuwun kelawan Gusti kang acarya jagat rombongan saka Jombang, rombongan wayang kulit kondur ing Jombang slamet ora ana apa-apa. Inggih Gusti, dene masyarakat Tulangan oleh barokah Allah, barokah saka ngarsane Gusti kang akarya jagat, mulya uripe, tambah rejekine lancar oleh nyambut gawe, kudunan wahyu pertanda saka swarga bandang kairing giro pamungkas.